Rahayu, rahayu Kang Winantu, rahayu Sagung Dumadi, mugi kalujengan kasantosan dalasan kerajaan tansah kajiwa kasariro dumateng panjenengan sami awet karsanipun Gusti Kang Maha Asih. Para kadang sederek wonten kalbangan menika panjenengan badhe kula sugata pamacan guritan ingkang kula badhe dipun kancani kalian sederek kadang kula nggih menika Mas Yoga Setiawan wonten pojok kiwa menika lajeng wonten sisih kula kiwa persis menika Mas Juli Kristanto dalasan ingkang wonten tengen kula inggih menika Mas Deni Chandra Irawan. Monggo Mas Yoga dipun miwiti pisanan. Nggih ing wekdal menika kula badhe nyekaken guritan kanthi kirairan catetan pribadi anggitanipun Mas Juli Kristanto. Catetan pribadi dening Juli Kristanto. Sajake sliramu lagi kabutan sanggan. Coba delen sedilo. Apa wae sing dadi bot-boting pikiran ora perlu isin utawa sungkan. Yen pengen nangis, nangis sakatekmu. Mergo ana mangsane tumetese waspa bisa njilmo dadi tangga rasa sesek ing dada. Bisa dak mangerti rasa kuciwa sing saiki lagi kok rasakake. Mergo aku wis nate ngrasakake dhewe urip pancen ora kena dibedhe. Kadang sing upaya kanthi tenanan uripe kebak kasusahan. Dene sing senengane slengekan uripe kebak kasenengan. Lumrah yen sliramu rasa meri. Nanging aja nganti kelangan kendali supaya ora kelangan jati diri. Monggo Mas Juli Kristanto. Nggih, matur suwun. Tamu-tamu sajroning pangripan. Ireng putih Bagyo Sungkowo mujudake tamu sajroning panguripan. Kabeh wis sarwa pinasti lan ora bisa diselaki. Minangka titah lumrah kita ora duwe pangupaya kajaba pasrah marang sekabeh lakon sing kudu dikencahi. Masih kadang kudu nandang loro ati sing larane tikel sewu tinimbang kecucuk eri. Aja nganti duwe rasa serik mring Gusti jalaran ing sawalike priye kasunyatan kang dumadi bakal ana undak-undakan diri kanggone sing gelem nrimo kanthi lilolan gawane ati. Teko lungane para tamu panguripan sing tekan tansah gilir gumanti. Sejatine mung sawates dalan sing kudu dipecahi. Tumrap menungso sing pengin ngerti apa tujuan urip sing sejati. Nuwun. Monggo Mas Deni Chandra
matur nuwun. Atmojo Yayah Bibi dening Deni Chandra Irawan. Bapa lan ibu bakal kapan neng yang dumadi jagat luweh kapan mering sliramu wengi riwis surya kaping 1 April banjur mili tumetes waspane bapa biyung sadawane dalan nermaisane Mbah Kakung apuranen bapa lan biyungmu iki kebak nista ing lelaku lakumu wening pindombun saben parak duh Atmojo Yusuf pawukir dene jantan lanang duh Fatimah pameling dene jabang wadon swarga kagungane nata papanmu kang luhung Jumat Paing 1 April 2022 udan riwis pinggir desa Lintang dening Juli Kristanto. Coba sawangan kerlipe lintang kang renggane jembare awang-awang. Menawa ana rasa ayem sing bisa ditempil kanggo ngadepi garis sing urip kang tansaya rumpil. Nyatane apa sing dikarepake beda karo sing dadi kasunyatane. Mula kudu bisa dililakake mulih ora tansaya abot sanggane. Tetep jejeg enggonmu dumangkah nganti bisa temu rasa bunga. Kanggo sesulih paite susah kang samangsa gawe lungkrak. Sliramu aja ngrasa sumelang. Ing kene wis tak cawisi tresna. Muga bisa dadi tamba kanggo atimu kang lagi rengko. Tulung Agung 1 Agustus angka taun 2022. Makatan berkatan dengan bulan Yugoto, pamancan kuritan, kalian kawan katan pulau meniko, wonten kalodangan meniko, mungkin kami dengan kasantosan, karaharjan, dan sakat jiwa kasariro dumateng penerengan, awet karsanipun, Gusti Kang Moho Asih, Rahayu, Rahayu Kang Winantu, Rahayu Sagung Dumati, nuwun.